Lha iki sampai wis cetok mangan ping 7 iki. Montor antri mangga urung obah iki. Piye iki? Iku timbangane sing masuk angin wonge anggur sing masuk angin montore. Lek mangan ngono. Piye? Jane lho iki pabrik cap opo lho iki? Iki mari-mari tak ganti pabrik kecap iki. Pabrik tebu iki. Tak ganti pabrik kecap sing nomor 1. Piye? Kirimi tebu randang digiling-giling kok. Ki kancane sampai wis cetok mangan ping 7 wae. Ki ora maju belas ya urung bongkar kok. Bah. Nah, di kakak. Mocorong ini tak kuat aku.